Tulungagung Kediri. Kalian hormat jumlah Bapak Ki Dalang Wadiono diaturakan kepada keluarga wonten dalam mat menonton. Ugi petekan hormat Pak Kades Memet Urai Bapak Medianto ingkang kagungan Ude Sumber Galang. Ugi petekan hormat Sundalu kalian hormat jumlah Mas Omek yang ada di Malaysia. Selamat malam, selamat menonton lewat live streaming. Mas Tejo, Ayah Desa London, Sinabe Makaryo, delok live streaming, matur nuwun. Enak paling nangis mono panggonku kaito kanggo tutup pangise hatimu tatune hatiku iki masukri piye Dik tatune piye Mangasri terangmu kang bisa
Berah kabeh biyen. Belok nangka pari basak tresnamu jebul etok-etokan Tolong ana aku iki aja nganti aku mbok cate ala katir-tir ala katir-tir beres palasono awak iki dhewe iya mas aku pengen kumpul dadi siji oh yeah oh yes kok wangis temen hatimu mas gak ngerti to Dik kadung ini Cik